Ki Haji Mantep Sudarsono. 4 pilar, 4 pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman, globalisasi, zaman milenial iki kadang-kadang akeh nom-noman ning wisuda rasa nasionalismene rasa kebangsaane wis suda malah wis ora ana. Lah iya mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya to masa depan bangsane awake dhewe sapane yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditanjake Mas Petro. 4 pilar, 4 pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, monggo dados 4 pilar. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa. NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati. Rawe rantas malang putong ngulupi. Sekali lagi. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa. NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati. Rabe rantas malang putong ngulupis kota barisan Rupa alhamdulillah wa syukurillah. 4 pilar betenge negara. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, melu ngregangake swasana ing bengi iki, Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan. Disepoti kutang tang tak tang tang tang. Ayo Mas Aryo, yo. Monggo deniken katuran mindhang wonten ing panggung paring panglipur ming para miyarsa
Alhamdulillah. Wilujeng dalu, selamat malam, good evening Dik Niken Salindri. Nggih, selamat malam Sugeng dalu Mas Dalang. Good evening. Wah, Good pakaiannya kok evening. beda daripada yang lain niki. Oh, niki bedane? niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak ekor. Putri Duyung ya. Putri Malang. Solo. Oh iya Putri Solo. Wah, luar biasa. Iya Mas, kelihatan cantik toh. Ya ya, no pasti no. Niki nuansanya biru semua. Nuansane biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga bisa Mas ditiru. Yogi Dirgantara seorang pemuda yang visioner dapat ditiru oleh pemuda-pemuda Nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu Dek Niken. Salam-salam dulu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula teng mriki jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Wonten mawon ta? Anu sithikno. Dalam HUT Nasdem yang Oh, ke-10 nggih, mengucapkan niki, dulu. Niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem Nasdem. yang ke-10 tahun nggih Mas. 10 nggih? tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Ngoten amin. nggih Mas nggih. Betul. Wis Nggih. ngerti apa durung Dek Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis? Kula sampun ngertos. Oh. Niki banere. Wadah. Lah nggih. Wong banner gedine kok ngono ora Oh, ketok. Lek purun nggih ditimbali teng mriki mboten napa-napa nggih. Oh, harus no, wajib Oh, itu. harus, nggih. Monggo Mas Yogi Dirgantara menawi keparenging penggalih katuran minggah teng pepanggungan sasana budaya. Monggo. Monggo. Monggo Mas Yogi, yuk disepoti, monggo kersa kanca-kanca. Yuk. Wah, piye Dek Niken percaya ora? Percaya nggih mboten percaya lho niki. Iki Mas. jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho. Kula nggih sak repotan niki masalah. Ngapunten Pak. Kakak, AA ya. AA aja ya. Iya. Muda seperti ini wis dadi Nggih. DPR loh, hebat loh. Alhamdulillah. Luar Nggih sugeng dalu Pak. Kenalan, Sugeng kenalan dalu. nggih. Nggih saliman rumiyin to Pak. Ya Allah Pak. Angsal ndredeg to Pak jajar wong ayu Pak, Pak. Wow. Monggo Mas Yogi, iki Dek Niken mbok menawa arepe sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini ya toh. Nggih, pripun Pak? Oh, nggih mboten napa-napa. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati, ingkang utama menika Mas Dalang. Nggih. Ingkang kula hormati dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert. Ingkang kula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk dan ingkang kawula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dhateng Sanggar Astabrata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping 12. Terus ini sudah 1 dekade Partai Nasdem, 1 dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa melih? Nggih, Mbak Dalang, terus Dek wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa rukun. Antara ini Astabrata, Dek Niken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben tahun nggih. Ben tahun gitu. Oh niku
Niku wajib, niki pun disekseni gamelan kula. Nek Bentan ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwih sae. Berarti urang bulan. Nama mele, Mas Yogi. Sampun semanten Sampun. Pak Dalang. Saya Oh. akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dek nih kan, Nggih. kamangka hukum panggung itu ada 2. Ada 2, Pak. Satu nek ora nembang, loro ninggali. Enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet mawon nggih mboten napa-napa. Ngono lho, Mas ya, Mas ya. Betul. Lah, ngoten, Mak. Ngoten, Pak. Mas. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kalau pilih loro-loro nih. Nah, Kali nggih nembang. Alhamdulillah. Nembang, oke. Oh, oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangkleten Sewu jenengan. tok. Loh, satus nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astagfirullah. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngoten. Kalau sampun Kak. gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tasik remaja ngoten ya, Pak jenengan, Pak biar. Remaja artinya apa Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Tasik bocah. Bocah iya, Pak, edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh, nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula, nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek niku wau. Oh, Ora Pak. mboten napa-napa. Mboten. Maca mboten napa-napa. Presiden mawon pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune caping gunung. Wo slendro berarti. Lho rodok slendro sithik. Soalnya ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kula mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyaniro kang para prajurit Ki mesti belajarin nembang karo Mas Heru jenengan mesti. tutup lamun bisa satya anulada du ing nguni caritane andelira sang Prabu Sasrabau ing Maespati. Santai, Pak, santai. Ampun keseso, Pak. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara guna kaya purune kang diantepi Ya. nuhun nitra utama. Tepuk tangan untuk Mas Tepuk Yogi tangan. Dirgantara. Wah. Swantene jenengan suwae lho, Pak. Hei. Jenengan belajar teng pundi, Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru nih, Oh, nembe saking dek wau diwarai. Nembe wau lho, Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lah nggih to. Belajar, Pak. Oh, Mas Heru niku gemati kok. Nggih. Niki lanjut lagune napa Mas Yogi?
Caping gunung nggih. Caping gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kalih Dik nikan nggih. Nggih, kalih kula nggih, Pak. Oke. Maka, yuk. Di zaman percuma jerekelingan anak lanang biyen tak openi nek saiki ono ngendi Lewes mana keturutan sing digadai yen tinggal janji saiki opo ning gunung tak cadangi saka yen mandang tak silih caping gunung Nggo bacut ki dangdut. Ya, mangga. syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Awas. Yuk. Zaman perjuangan Asik asik. Saiki